coba nimbali awake dhewe sak kanca saka Solo uga para panitia ora lali nimbali bintang tamu sapa ya kuwi Mas Garing saka Semarang lan Nadi wedok Mbak Niken Salindri mengko Mbak Niken diaturi pinarak ana kering kotak saiki Mas Garing sik diaturi munggah ana pepanggungan nggih monggo Mas Garing pinarak wonten kering kotak mriki nggih aja sing-sing Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Bayu. Wah, sehat terus nggih Mas. Alhamdulillah. Nggih. Nggih kedah sehat. Ayo harus no panjenengan iki ditunggu piye akeh. Kaya dene warga Mbanggi mriki wis njangka pirang-pirang taun kepungkur nyatane alhamdulillah awake dhewe saged sowan Mas. Kelampan. Nggih. Ibarate ngimpi pun kawedar nyoto nyatane. Betul. Ning nggih mung cacate. Cacate apa? Seprono seprene gareng pupuran putih wiwit 81. Nggih. Mbok cekek demit lagi sepisan iki aku mara rene aku. Oh, lagi pisan iki. Aku ki Rembang wis tak rit lho. Nggih. Kok iso pasar Bagi kok iso kliwatan iki lho. Lah mbok menawa kabeh nganggo wanci to. Ha niki wancine panjenengan wis sowan mriki. Nggih, yen kula pitados yen wis rezekine dikapak-kapake nggih mesti ditimbali mriki. Nggih. Mung iki nggih niki sing nimbali lak para nakoda nelayan sing wonten pasar Banggi. Nggih, terus niki masyarakate pun nimbali. Lah terus kadese kapan? Kok terus ngarep-arep Pak Lurah ya. Lho lah mengke lak enten bersih desa. Nggih. Pitulasan mengke Pak Kades gentos ingkang nimbali. Amin. Ya didongake mawon Mas Pak Kades paringi utawa Pak Lurah panjang yuswa nggih ta. Nggih. Ora rezeki lan sumarambah warga Mbanggi mriki. Kula gumun melih Mas. Gumune bab napa? Ing atase perkampungan kaya ngeten. Nggih. Lah kok duwe niki mau diarani masjid mboten entuk musala Mas. Ngoten nggih. Musala sing hebate kaya ngoten ya Mas. Musala niki biayane kalih nyawa kula larang musolane Mas. Lah ya mesti no. Luar biasa. Niku ngelingke to Mas. Nggih. Nyambut gawe dikaya ngapa aja nganti lali karo ngibadahe rak ngoten. Leres niki jan luar biasa. Niki kaya napa nggih? Kaya ketiban daru tumraping kula ditimbali mriki kangge ngramekaken sedekah laut wonten pasar Banggi niki. Leres. Jenenge pasar Banggi, pasar ini sebelah pundi to jenenge? Oh mriko. Ayo sesuk ning pasar. Sesuk ning pasar ngene lak darake ngamen aku. Nggih, wong nggih pitepangan nggih derek pitepangan nggih awon-awon nadyan kula awon nggih kula niki ingkang pun sebat Gareng
asal usul kula saking Semarang Bapak Ibu. Nggih. Nyatanipun Bapak Ibu do pirsa ya lumantar YouTube saiki wis ngerti asline. Nggih, kula nggih wah ten mriku pun dikancani piyai pirang-pirang. Nggih. Cepaki kopi barang. Oh, dasare niki anu Mas. Enten kopi gratis karo jajanan gratis. Eneng stane ning nggon tenda niku Mas. Nggih, alhamdulillah. Oh, niku sing dana rasa ora napa baen-baen kok. Lah ning kok kuciwane gur siji. Apa? Ing atase sedekah laut ning kampunge nelayan to niki. Nggih. Kok urung kepethuk iwak blas aku iki. Ah nek mau kanca-kanca wis no. Oh wis ana kepiting, ya ta? Waduh tekaku telat iki. Lah ngono. Nggih, ngeten Pak Panitia, kula telat mboten kepanggih iwak. Nggih. Anu wau sing bar didhar kanca-kanca wau ampun dibuang sik sisane. Didadoske setunggal nggo nyawisi Mas Gareng. Ora ana to Gareng kok mangan turan iki lho. Lah piye? Karo panitia iki kok dicepaki. Upama iwak entek nggih diganti bas mentah mawon, Pak. Ya ora kok ya. Ning nggih mugi-mugi kanthi sedekah laut mriki. Nggih. Menika para nelayan lan warga mriki tansah pinaringan rejeki ingkang berkah melimpah. Amin. Rukun boten cerah, Nggih. semakin bersatu dipun doaken saking suker sakit. Nggih. Sing baku niku Mas. Tur niki anu lho Mas. Niki wiwit tanggal 30 April lho Mas. Wiwit tanggal 30 April malam niku wis campur sari. Gitu. Tanggal setunggal Mei awan siang malam niku ketoprak. Yen ora kleru kadangku saka Wahyu Budaya. Leres. Terus tanggal loro awake dhewe. Leres. Terus tanggal telu dalu alal bihalal niku nahkoda tuwin serah terima kepengurusan paguyuban rukun abadi. Leres. Dibacutke tanggal 5 bengi niku sholawatan. Terus bacot tanggal 6 bengi niku orkes Melayu Mandala. Oh. Nah niki lak sedaya niku dalam rangka sedekah laut. Nggih. Pertanyaan kula, Pripun? tegese laut niku napa? Nek sampeyan nerjemahke laut niku karepe apa, Mas? Niki nuwun sewu otak-atik gathuk nggih, Mas. Nggih. Laut niku hurufe napa? L A U T. L. Nggih. Luasnya lebih luas daripada daratan. Nggih. Niku L. A. Asin rasa airnya. Niku A. Nggih. U. Nah niki. U. Untuk yang menghuni di laut namanya ikan. Leres. T. T. Tempat untuk mencari nafkah para nelayan niku laut. Nggih. Mula disedekahi supaya napa niku wulu pemertune para nelayan semakin banyak, Mas. Mila niki anu to, Mas. Iki ra atur penuhe para nelayan to. Tumrap nikmating laut. Nggih. Nyatane panjenengan ya pirsa piyambak. Laras. Iwak niku sasak saben dina dijaring paribasane. Nggih. Ewadine saka kemurane Gusti sing nyipta urip ya ora entek. Ning niki wau kula kepethuk nelayan, Mas. Pripun? Niki nelayan sing khusus menjaring iwak sing ora tuku. Iwak ora tuku iwak apa kuwi? Enten laut niku iwak ora tuku ana. Apa? Iwak diteri. Teri kok diteri kok ya. Lho, iwak sing diteri lah ora tuku. Iya. Ora nganggo di, mung teri ngono wae. Nggih wong jenenge iwak niku macem-macem kok. Nggih. Wong enten sing iwak napa jenenge kewan laut. Nggih. Kewan laut sing kelaran nggih enten. Apa kuwi? Kepiting. Oh iya. Kepiting niku lak kelaran. Niku pokoke macem-macem kula rada hafal, Mas. Nggih. Iwak kiyu. Iwak kiwi apa? Iwak kiyu-kiyu enten. Ora enek-enek. 9. 9. 9 niku lak kiyu-kiyu. Ya bingungke kaya ngono disebut kiyu-kiyu. Wah, dasare niki kalih halal bihalal kok, Mas. Nggih halal bihalal. Nggih. Nggih temu kangen gitu. Sakwise rampung melaut terus padha seneng-seneng apura ing ngapura.
Leres. Mula niki anu Mas, aku tak ngaturke lagon Idul Fitri sik ya Mas. Niki ra isih ana wulan suci. Nggih, Mas. Dadi ayo cok diracekke lagon Idul Fitri ngiras pantes niki mangayu bagya para warga Banggi alal bihalal. Nggih. Monggo, yo diaturke sik. Monggo yo. Pripun Mas? Niki ora ketang sethithik sumbangsih saking budaya untuk event agama. Mila kula matur nuwun ingkang ngripta Mas Jungkung Darmaya. Oh nggih. Ingkang ngripta lelagon menika. Lah niki lho Mas. Nggih. Budaya agama aja nganti ditabrake, kudu seiring sejalan, kudu mlaku bareng. Lah niki mula kula ajeng nerjemake halal bihalal. Napa karepe halal bihalal Mas? Halal bihalal. Ha itu hanya ada di Indonesia. Leres. Karena itu kaitannya dengan sejarah bangsa Indonesia yang dibudayakan untuk bangsa Indonesia. Nggih. Mula hanya ada di Indonesia. Nggih. Lalu segeralah kamu meminta maaf kepada orang yang kamu kenal. Bila ada yang meminta maaf kepadamu, harus kamu maafkan. Lalui lebaran tanpa halal bihalal akan terasa hampa. Nggih. Dadi halal bihalal ku ya pase tepate pas lebaran niki. Leres. Niki tradisi wit jaman Mangkunegara sepisan Mas Gareng. Leres, leres. Menghemat waktu, tenaga, pikiran dan biaya setelah salat Idul Fitri
Pangeran Sambernyawa mengadakan pertemuan antara raja dengan para punggawa dan prajurit secara serentak di balai istana. Betul. Terus nganti saiki iki, terus nganti ditulat negara liya. Betul, Mas. Betul. Mula ayo tradisi sing becik-becik niku ditindakake waton ora cengkah karo tuntunaning agama. Nggih, wong silaturahmi niku kali agama nggih diharuskan. Nggih. Ada tembungnya orang yang menjalin silaturahmi akan dibukakan pintu surga atau bau surga kepadanya. Nggih. Mas Gareng. Nun, Adikku wedok wis kledang-kledang ketok. sinten Mas? Nduk Niken Salindri. Oh nggih. Ben pinarak ana kiring kotak nyaketi Mas Gareng. Mbak Niken ayo mriki. Mriki Mbak Niken. Wah, dadel kae mulo. Wilujeng dalu Mas Bayu. Alhamdulillah ketemu meneh ya. Alhamdulillah kepanggih malih. Nggih, syukur. Bocah iki rumangsaku. Napa? Waktu iki Niken Salindri iki larise kaya kacang atom. Alhamdulillah Pak De. Di ana panggung mesti ana Niken Salindri. Iki jenenge lagi diarepi piyayi kok Mas. bocah isih SMP larise ora umum lho. Bintang tamu wedok iki sing rada tuwek-tuwek do dipateni. Ya mboten. Ya mboten to, malah ngeten iki yang dinamakan generasi penerus. Oh, jadi tetep yang tua tetep berjalan. Senior ya tetep lumadi. Nah, ngoten. Berarti regenerasi di bidang seni tetap berjalan. Nggih. Niki rak yo ngene to Mas, kepedulian keluarga Banggi terhadap perkembangan seniman utawa budayawan. Laras. Gitu. Upamane keluarga Banggi ku pengen gelar kelir, nyatane ya diratani dalang sapa wae wis kepareng gelar ana kene. Waranggana wiwit senior nganti junior kabeh diaturi kesempatan ini memberi ruang untuk kita berekspresi nang kene iki. Wah ning luar biasa iki. Nggih Bapak Ibu. Nggih. Niki jenengmu sapa, Dok? Komplete. Dimas Niken Salindri. Sapa? Dimas Niken Salindri. Kowe anak nomor piro? Anak nomor setunggal. Nomor 1 kok Dimas iki to? Lah piye to? Dateng napa? Ya kudune Mbak Yu apa? Lha kok Mbak Yu? Wah nomor 1 kok Dimas iki tegese kowe. Oh, Dimas ki diadi-adi supaya besok uripe nemu emas. Nggih. Dimas Dimas Niken Salindri. Nggih. Daleme ngendi, Nduk? Kelas li saking Kota Kediri, Jawa Timur. Kota Kediri, Jawa Timur. Saniki kelas pira? Saniki kelas 3 SMP. Wah, kelas 3 SMP lho Mas Gareng. Nggih. Piye coba? Kowe ora nututi. Lah teng napa mboten nutupi, Mbah? Lho ya ora ngundange wis mbah ngene. Lah pripun lah wong jenengan nggih? Ora nututi iki wong kowe sik SMP, aku wis sakmene iki. Nggih. Apa ora 5 tahun kas aku tele-tele kowe dadi-dadine. Tele-tele pripun to? Ora ning tenan. Ora aku bangga, Nduk, dengan keberadaanmu di sini saya bangga. Tegese ning panggung wayang kulit, tegese regenerasi di bidang kesenian khususnya seniwati ora cuthel. Nggih. Waduh. Kula ngaturaken minal izin wal faidin. Ya. Sedaya kalepatan kula panjenengan ngapurani nggih Pakde. Ya, semono uga aku minangka wong tua sepira gedene wekku. Piye? Kuwi piye le omong kuwi? Sepira gedene wekku. Kok sepira gedene wekku kuwi lho?
Sepiro gedene keluputanku? Lah ya luputku kuwi gedhe ngono. Lah ya lah nggih. Dadi pokoke gedhe ora gedhe wekku ki ngapurane ya. Oh nggih Mbah, sami-sami. Wah, iki sing jenenge bocah ngerti etika sopan santun. Leres. Mula saiki anu ya Mas, aja mau dituntut kepinterane wae. Ning bab Tata Krama ya kudu ditengenke. Laras, Nggih. laras. Mbak Niken, yo Nggih, dalam, sampeyan Mas. wis diarep-arep piyai kene. Yo, Nggih. aku tak nyuwun tembang sawetara nggih, Mbak. Kula jenengan arep nembang apa sing mangsenengi? Langgam apa sing mangsenengi? Anu, iki nun sewu iki mono titipan saka Mas Pri Kentung. Mas Pri Titipan. Kentung. Napa? None Prima. Rembang ki mbok ngersake apa iki? Oh nggih, heeh, kok diatur iki. Mas Pri Kentung iki penggemarmu iki. Nggih. Mengke diatur iki. Ayo arep nembang apa, Mbak Niken? Nggih sing Kanggo mbukani. alus riyen nggih. Nggih, ha. Oh nggih. Bawas Morondana. Oh, Asmaradana. Pelak Mas Lindro. Asmarandana Semarangan. Oh, Semarangan. Pelak. Nggih. Mbah Bajo. Pelok Bajo. Ya jombah to kowe. Lah aku mau ya dudang kok sing gedar ya dudang. Maka Mbak Niken, kaya ngapa suarane dipamerke te mriki? Nggih. Ya, Mbak, ya, Mbak. Mas Gareng. Kae sindenmu. Heeh. Sindenmu 5 kae agar suarane iso ngembar iki aku pen. Lah kok sampean sing Wis. kita ya wegah to. Perlu ngrasa kembar wis ora apa-apa wis. Timbang malah itu molo wis rasa. Aku agar anu ngono banyu alang-alangi. Oh, Jenenge rejeki iki ya, Nduk ya. Nggih. Rejeki iki ora bakal keliya. Betul. Oh. Niki saka sapa mau? Saking Pri Mas Kentung. Mas Pri Kentung. Tak buka ora ning apa-apane, ora ning layange, ora ning penyuwunan, mung ana sawerane lho. Piye? Alhamdulillah. Kuwi nggo sapa? Nah, iya sing nembang no, Nduk. Iki nggo jenengan diasta. Saestu Kita- niki. Heeh, tenan iki tak kirimi niki. Mas Kentung mau ora omong intine desa. Paling sampean ki wis didhisiki tapi sampean ra krungu paling. Lah rumangsaku njaluk lagu jebul duit tok to. Lah sampean purun apa mboten? Lah wis kae tak keke bose kok. Lho enggak sampean ki pomone Wis dikek iki kuwi gelem nggo ora. kowe, kuwi nggo kowe. Aku tak njaluk neh wis. Oh, malah. Ya, Nduk, tetuke, Nduk. Nah. Aku ngadeg ning kene iki Mas Pri Kentung protes nutupi. Ya rada rene, Mas. Rada rene. Nah, kene nyar rada niki ning ngono mesake. Teng mriki mawon Pak De. Nah. Mriki Oh, Pak De. Sik rada rono. Ha niki malah mambu rada Dik. Arep mulih wong urung disangoni. Lho Pak De aja ning kono nutupi penonton sing ning kene. Sampeyan ki sebelah kene. Anu wae aku pamit nang panitia aku tak kungkum ya. Ya aja nesu ta. Iya, Mbak. Nano nino. Nyangke ngebokor kencanane Upama
iwak ngono iken salindri iki kanggone iwak laut niku kakap. Kok iso kakap? Kakap kuwi digoleki wong regane larang. Nggih. Nek yo kene iki ana lho, Nduk. Napa, Pak De? Wonge kondang sugih ning senengane iwak bluntak ya ana. Sapa? Iwak bluntak cara mriki ana buntet. Iwak buntet. Sapa meneh sing senengane iwak buntet mriki kepengin ngerti nggih? Bayu Aji. Ya ben. Kae lha aku kayak keterangan Mas Priye. Lah sing tak peseni biyen ya kuwi kok. Lah ya. Anu iwak rumah saku paling enak dhewe iwak buntet kuwi. Ah ya ora ya gragas kuwi kok. Rumah iwak buntet iki rung anu Mas. Ning hati-hati lho Pak buntet iki ora iso mangsake ngrapi. Ha nek ra piyayi kene ora iso kuwi. Nggih. Eco niku nggih. Apane iwak buntet sing rupane kuning semu putih. Nah. Enek kuwi tenan kok. Kok gak aku. Enten asli tenan. Iwak buntet enek sing rupane ngono kuwi. Kuwi malah racune malah saya enak. Ya ora. Racun kok enak. Isi sandang kelawan pangan ya SMP kelas 3 wis kaya ngono ya Mas. Ha iya, SMP kelas 3 ngono SMP, SMA terus SMP kuwi to. SMK karo SMA dadi SMK. Kowe tekan SMP bae. Yo dilanjutke memane ya Mbak. Buka seluk langgam sik. Nggih, monggo. Iya Mbak. Lelanan
Alhamdulillah wis katur. Piye Mas Gareng? Ya nenek iki aku terus ya ora gelo. Ora gelo ku saweran saka Mas Prikentung mau tiba niken Salindri ra gelo. Sebabe kualitas mutunya memang pantas dihargai. Alhamdulillah. Ning nadyan mengkono ya tetep kudu ngilut marang gending-gending lan liya-liyane to Mas Gareng. Nah, tetep sinau ya, Nduk. Wong ya putra dalang kok ya. Putra dalang tur manusia itu jangan sampai puas diri. Nggih. Engko ndak apa nyendakake rezeki. Nggih. Tetep kudu sinau nadyan kae sinden kae wis tuwek-tuwek. Loh, Lemune kak Le. Lho tinimbangane niki. Iya. Kok kae kudu mbok cecep ngelmune. Nggih. Aja nganti turah diasake. Ya itu rai sithik. Oh, turah. nggih Pak De, siap. Jenengan iki macan apa? Gareng. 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 Ning mboten rupa gareng dinten niki. Aku Rupa buta malah. Lah kenekan kringete malah blobor kabeh lho. Siriane dadan gareng iki ning nggon panas sumuk. Kene iki wis panas sumuk sik ditambahi lampu akeh kok iki. Iki bobor. Mula sesuk dipermanen wae Mas, ditato. Ah, kudune iki dikeki hairspray ben walet. Yen rupaku permanen kok ngene, lah yen arep njaluk piye? Jaluk napa? Njaluk mangan. Ya. Niki ten awala nyuwun srihuning kalih gubuk asmara. Kantor Pak Waji SPD, Mbah Tukul, Pak Haryadi, Pak Rasid, Pak Suwarti, Pak Rukadi nggih, penggemar setia saking Sumber Rembang. Oke, yo srihuning kalih gubuk asmara Mbak Eka, ayo rene sik nyedhaki Mas Gareng. Monggo. Kene-kene. Mbok yo mesa merengut bedae apa. Mbok yo guyu sesabe dae apa. Apa kok guyu? Aku mau yang ngarani niken Salindri lah iwak laut kakap. Nggih. Digoleki wong regane larang. Iya. Eka yen Eka iki. Apa Mas? Kuwi yen iwak laut nu kerang-kerong. Kerang-kerong ki anggere munggah ning laut nu kruk ngono ku. Woe, ngono ku. Lorek-lorek disawang bayi we nyawang so nangis kejer kuwi. Lah iya. Ya kaya. Kerang-kerong ya. Lho, syukur nesu. Wong mbok ya dibageki sing apik kaya niken iki mawe dilem kok. Pak De nen tak omongi. Mbak Eka lek meneng ae irunge kembang kempis lho. Mengkap-mengkap ngono. Biasane angger nesune nemen irunge plentas bentus. Lha mau dinekke kerang-kerong ora gelem. Nduk, Cahayu. Inggih wilujeng dalu Biong. Wilujeng dalu. Inggih. Janak ya sehat ta? Alhamdulillah pangestunipun panjenengan. Waras. Alhamdulillah waras sanget. Iya. Panjenengan pripun Biong? Alhamdulillah sehat ya waras. Inggih. Wah, Mergo saiki usume wong sehat ning ora waras ki akeh. Nggih. Ya ora? Nggih, kados sing ngelokke iwak kerang-kerang mau. Apa enak ta iwak kerang-kerang kok nggo gelungan ngene nek ora pece. Ora. Ya sini tak rarat. Kowe ora kerang-kerong, kowe iwak sing ora tau ning ngarep. Apa kuwi? Kiper. Kiper ki lak iwak ora tau ning ngarep lho. Jaga gawang, ya. Pokoke kowe iwak sing apik dhewe. Ya. Ben syukur. Kok senengane kok. Padahal kerang-kerong ki nadyan medene wae enak lho. Enak kuwi ya. Ya sing sabar ya, Kang.
Nggih. Heeh. Mboten napa-napa lho, Byung. Heeh. Adeng diomong kaya ngopo, arep di kaya ngopo aku kaya iwak kerang-kerang iwak kiper. Ning jenengane iki panjenengan sing paling tak tresnani. Tak bekteni aku ora bakal iso nesu. Aku ora bakal nesu, aku ora bakal muring-muring ki ora mungkin. Heeh, Kak. Mergo panjenengan ki wis ning jero atiku. Ya. Sapa to sing ora ngerti? Sapa piyai sakmene oke sing ora ngerti panjenengane Pak De Garangan Semarang sakmene kok sop sing Pak De Garangan Pak De. Ora mbok tresnani ra patek. Lho kok nesu piye lah? Gareng kok garangan. Lah nek gendeng ke gaya Jogja ke ngayogjan. Terus ana seragenan. Lah nek gareng ora garangan apa garangan Garangan ki sobone ora ning sawah ya ning tambak-tambak ngono ki nyolongi iwak. Lah ya pas lho saiki nek garangan pedhok iwak kira-kira ki ra pas lho. Garangan iku. Dadi garangan mangan iwak kerangan. Iya. Heeh. Ya, alah sing aja nesu to, Nduk. Kowe iki anggere nesu ki saya mengkeret. masane sinden apa pentil? Nek ora semono uga. Kowe lho petok aku kok iso ngelokke irungku mengkap-mengkapi rumasane apa tembok bentet. Lho ora ngono ning lancane bener lho, irung ki kan digambekan. Ning sing tak eling-eling siji, Mas. Apa, Mas? Nikah iki sak pertama ketemu Eka. Lah, tekon karo aku. Anu bucane adike niki sinten? saiki Iya. kowe kudu aja kaya ngono ya, Ken. Mas yo aku ngene iki anu lho ya. Apa? Dhuwurmu. Tak dhuwurku piye Mas sampean sak ngisorku ngono lho. Lho tak lambemu tak cucup sian malah. Tak cucup benti to. Lah cucup-cucupanmu piye? Bocah kok iso. Aku seneng anggere ana wong wedok padu malah seneng aku. Aja lah piye lho Pakde ngene iki kan didelok wae to iso. Sampeyan ki sak ngisorku lho sak pundakku. Iso ngomong sak dhuwurku. Wong sakmene akeh iki ana sing goleki kowe. Sapa? Mas Pri Kentung ya dijak Mas Pri Kentung. Oh, ya Mas Pri. Oh iya ya, Mas Pri Kentung sing pundi dene? Mas Pri. Iki pancen Oh, wis sesideman. Terus, ayo loro telu, papat. Oh kowe iki jane sinden apa celengan kok nampani duit. Nek tekno ya terus. Ayo. nggih, ngersake apa? Napa Eka? Mas Sesideman. Oke, diaturke sik ya susi deman ya. Oke. Wis ngerti Ya. bareng nek aku iki jane dhuwurmu wis ngerti to? Nggih. Kowe ora kudu njaluk ngapura karo aku? Nggih, Budhe. Budhe mbahmu. Aja Lah piye dilokke sak ngisore ra gelem, dilokke sak ndure ra gelem. Kakak. lho niki Dalem. arep sinden Mbak Eka kuwi dedeke kaya tugelan debok. Ning kuwi wis S1 ngono. Byung non Apa? Piye? Ampun tugelan debok, Lah apa? ganjel truk. Oh iya. Arep ki sinden kaya ganjel truk. Alah, mbuh. Kok panggah diomong Oh, mandek S1 lho, kula malah S2 wae. S2 piye? Ku lho, terus SMP. S2. Pak De, lho genahne iki S2 ki apa? SD karo SMP. Oh. Kan S1 to, aku S2. Bener, ya iki bar iki S3. Aku ki ST, ST apa? Estremos. Lah, ST tak kira terus sesek terus teksek. Ya ampun. Ya ampun ngaten. Oh iya. Bayu ki ora ngerti. Iki usum dagelan loro. Ora nek sampean sehat terus. Ah ngono. Aku ora trimo nek panjenengan kok ST kok sektes yo Pak De yo. Oh, kenapa? Oke, Kak. Udah ya. Waduh. Yes. Alhamdulillah teng mriki niku banyak saweran Mas. Alhamdulillah. Pas nika pas kula kalih panjenengan teng Madiun. Lah mriki niku nanggap campur sari kula. Oh iya ta? Nggih. Sawerane yo akeh. 30 sawerane akeh banget. Ning bengi iki beda. Sing Beda. nonton iki bengi iki yen nyawang Eka iki kaya kotak masjid. Apa enek sidene kaya kotak amal? Kepengin ngeboni. Yo diaturi sik, diaturi. Nah, Sing pundi ya? Sesideman. Sesideman. Niki ya anu saking Bapak Suradi. Oh nggih. Nyuwun podang kuning ingin nyinden Mbak Eka. Waduh. Oh, Alhamdulillah. iya. Nah iki Mas Gareng, Ya iki ning sawerane lho. Alhamdulillah. Nah, Matur nuwun. kuwi gue Eka kuwi. Gue Eka. Eka meneh. Heeh, Eka kuwi. Ya.
Ya, nggak boleh begitu dong. Mosok kono kene wing ngongkon aku. Lah aku kan aduh nek arep nembang kan kudu fokus sik. Yuk Kak, yuk Kak. Yuk dibawani sik sesideman. Nggih, bawa. Yuk, diatur iki. Wiwitane. Wiwitane Andarek sang pekek. Nikane arep ora omong niku nyenyek wis kebangetan lho Mas. Genah nek iki. Arep ora omong nek nyenyek wis kebangetan. Lah kok saged lho. Lah wong sinden ku lumrah lendang siji dienggo wong siji ta. Heeh. Lah kuwi kok selendang sing nggo wong loro nek mergo saking turah lendang kurang wong lho iki. Lah selendang karo wonge aja dawa selendang. Kowe padake apa mosok Pajakne karo apa? nike dicencang. Dicencang padake Macamu apa? iki sinden dudu kirik. Taiwan. Aku boloku. Ya aja kirik to. Ya cempe ngono. Ah cempe. Nah, ayo emang ngono Pak De cempe. Anu cempe dudu kirek Aku dibilani ngono kok kowe. Ya Kak, ya Kak. Neno priya. Mesti lali. Mboten. Kirungono, aja mok tolan taleni ae. Iki nek selendang dawa ngene iki karepe ben piye? Hah? Selendangku dawa ngene iki karepe iki ya ben enak pamriye. Men iso nggo gantung kuwi Nek gampang. anu aja gantung sik to, ya piye sik ngono. Ya. Neno. Kaya Nyai Dasimah. Delok nek Pak kaya bakal liwat iki lho. Ya Kak. Untuku garing nek ngene iki. Ayo kok gamblek. Nggih. Lah, Sakmono. Ya. Iki enak. priya bagus. Sik to. Mboten enten backing-e to niki wau. Kulo Eh? kiambak to. Iya no. Sampeyan ki nyanyi dhewe ndek mau ki. Lah sing ngomong nyanyi karo PRT sapa? Aja nesu. Ya deh. Piye? Kuwi suaramu iki bener Tak ora? critani Pak De Biong. Ki ning nggonku enek sinden ngene iki. Heeh. Ning pawakane ora ijen ngene iki nek nyuwara ngene iki. Tapi karo gendong bayi. Karo ngemi ndelak kecakot. Heeh. Lah ngene iki. Nyek ngono kuwi mau. Yo yo krungu-krungoken wong kecokot tok ate. Sing kecakot apa? Sing bisa Sing melangek. sing kecakot. Ya wis. Yo tenanan yo. Yo Kak. Serius. Neno Priya bagus kang olah budaya nano. sowan menyang kutha Gading. Bajirku. Bojone sapa? Wis dhe penjenengan. Bendara. Yo. Bendara terus kayung yan selendang kuning kang saking Delon, Mbak. Nek teko layar tancep to, Heeh. malah kaya keluarga Cemara lho. Oh iya, delokan. Awake Iki dhewe bapak. jajan telu ngene wong Ngene. telu. Nah. Bapak, anak, ibu. Nah, sing ning tengah kuwi, bapake ning tengah kuwi. Oh, bapake ning tengah. Lah, nduk niki kan gandeng. Nggih. Nah, Eka yo gandeng. Gandeng. Nah, wis bapake go ning puskesmas e. Ben sehat. Ora dadi keluargane ra paten. Mboten ateges kok sakit tapi check up. Iya. Suara kurang permono, ya Kak. Swara kurang permono. Ning wasesa ungrum. Aku malah gila ya. Wong dirayu wong wedok kok gila. Polahe kaya ngono piye? Lah umume lho Mas lek ngrayu ki nyekel tangane ora malah ngene-ngene Malah kok. kaya ngerah ngono. Angungrum marang bendara. Lagi. Angungrum marang bendara. Neno. Ngono. Ojo. Ya
Sulistyo pijer ngincangake alis. Bagus. Yo. Ngincangke alis. Ngincangke alis piye? Sarah ngincangke alis. Ini kan coba ngincangke alis piye? Alis Sarah nih kan. Ngincangke alis. Alis pincang ta? Ngincang. Ngincangake. Oh, ngene. Alis pincang. Oh, ngono kuwi. Ngene iki. Cara duwe alis, yo Kak. Lah kok kethek. Terus. Ayo. Terus sesi demam. Sakmenika Mbak Eka tasik dangdutan nggih kan. Ya. Anu kan kowe sing nembang ra apa-apa aku sing nombok. Kadang kaya gawontel wae. Kowe iki sinden dudu baticil. Ya ya. Lah ngono diceluk, ora dileparani sombong. Nun kayak Ya, waduh jangan. kayak kene sik kan diawat-awati ya. Lah ngapa diawas-awasi? Ya ora enek sing mara saka kono rene. Oh iya. Ora kowe padungan ngarani banyu. Ya Kak. Aneh. Luweh becik patlenon timbang kepisahan. Deman yo Bali wau enek sing ngersake Sri Huning. Nah, aku tak njuk tolong karo Mbak Suci rene, Mbak Suci. Monggo mriki Mbak Suci. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah maksud Indonesia. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai.
suci ngono rada nengah. Cah cilik iki rada sing cilik iki. Adik paut rene, adik paut rene. Nah, tadi urut. Aku ora apa-apa sing dadi paut. Iki piye to iki? Ya aku lagi. Mas Gareng iki cedak Mbak Suci ngono. Aduh. Ya Allah, berikanlah kekuatan. Allahu la ilaha illallah wa ya Ngapa manuk nesu iki lho? Kayak iming to Mas Gareng kayak iming. Wes nesu kok lagi kayak iming. Alhamdulillah Pak Gareng, mireng dalu. Kupingku bosok. Ngapa kok bosok ya? Ini cedak karo salom e. Salon. Ayo salon yang siji ki akeh salom. Mbak niki wonten sing ngersake Sri Uning. Nah, iki Mbak Suci Vita Dewi saking Tulungagung. Nggih, Tulungagung tebih-tebih Kediri, Tulungagung, Sragen. Sragen. Ini kumpul bersama dipersatukan di daerah Pasar Banggi. Leres. Ya dibawani sik. Monggo. Bawani sik. Monggo yo, Mbak. Putri Mbak Eka karo Mbak Niken genggah iki sik. Sulis tieng warni Cah TK ayo geger. disuruh duduk sama bapak. Ora ana wong wedok duduk kok ngene iki. Lah iki ancang-ancang jenenge. Pokoke kaya wedhus golek pasangan iki osot. Oh, sindon kok pacek. Oh, wedhus golek pasangan iki piye to, Mas? Lah kosot ngene iki. Oh, aku marah yo, aku arek dudu wedhus dadi ora ngerti. Lah nggih to biyong iki nek ora wedhus kan ra bakal iso ngono. Iya. Wong sama aku wedhus. Iya, Mbak. Sriha ning mustika Konsumsi iki pokoke nek wis sowan rene iki elok-elok, Mas. Luar apa, Mas? Jrano wis darah apa wae? Wis macem-macem. Weh, sambel urang wis urung. Pengestumu urung. Waduh. Andane kok. Engko aku balas dendam. Nggih. Ora apa-apa ning kene pokoke. putra kanjeng sira Sing tak anteni gak buntet kok emungane. Direyen niki Mas. Oh aku. Aduh, alhamdulillah ora ketok. Reokan Geriken. Oh siap. Iki kelompok sing aktif penonton kanan panggung iki Mas. Ya. Ngersake reokan Kuniken sing gulung. Anu. Rawurung Sri Uning gugur dadi kusumane tobat. Yo, diaturke monggo kendangan Gomina, Nduk. Nggih. Iya, Pak. Sri Uning Mustika Tuban Kendangane kok bantrek. Tuin sakaya marang raden Wiranto
nggih. Nggih. Luar biasa. Nggih, niki saka Tulungagung. Mbak Suci matur nuwun. Bablas yo, tak bablaske ning ning Banyuwangi sik. Mbak niki wonten sing ngersake gerajakan Banyuwangi saking Bapak Dasiwiyono SBA Magetan nggih. Oh, siap. Maka ayo mriki ayo Mbak Dita mriki mentaram Mbak Dita karo Mbak Niken. Niken. Nggih, ana sing ngersake gerajakan Banyuwangi. Duet no. Ayo. Oke, gaya. Dibawani sik men komplit. Umbul-umbul belambiangan. Cocok. Nggih. Yo pamerke yang apa niki Mbak Dita Intawati made in saka Banyuwangi. Heeh. Asli. Maka yo Mbak. Mambiat mayon eman kowe iki ra kesel to, pirang-pirang dina blok-bloke ra kesel to. Piye ta? Kuping cedak salon bengok sak kemenge. Lah wong nyenggaki kok. Oh segaan to. Heeh. Lah omong. Wah. Bosok iku kupinge. Iki bawa salon iki pindah kono piye? Ya aja. Ya. Nyerang. biai Nyerang bayar. Ngapa kok wedi, Mas? Menteleng e. Cok si Janu saiki kok galak-galak ya. Andane kok. Apa kurang le turu apa piye ya? Kemajuan Pak Dik. Pokoke seafood ngono kuwi. Kurang turu. Ya. Nusantara Gantos Mbak Niken. Iya. Pianyu Lah piye? ning kene ya, Mas. Oh, wis ora tata kuwi. Oh, wis tuwek iki nyebut. Kok iso Dik? Lengengan lho mripate kek kok kene barang kok. Lah lagi itu kopi tok. Ya. Ayo lanjut. Nah, nene. Lar langit lala sangkar hang kaliwian liwian Nana ini yo. Belan
Dita. Sik nyelatur nyuwun tulung ingkang sorot-sorot lampu abrit dipejahi nggih Pak. Mesake teng moto blereng nggih. Oh anu nggih sing asta laser to. Laser nggih nyuwun tulung Mas, Mbak Yu, Bapak, Ibu. Yo. Laser. Belambangan belambangan melari tangan cari nusantara belambangan belambangan ku melari tangan cari nusantara belambangan senang susah ojo takon diatur nggih dirajakan monggo yuk
matur nuwun wis diaturke Gerajakan Banyuwangi. Jan. Ya to nek tenan to Mas. Heeh, mriki apresiasine luar biasa. Aku Bayu lho. Alhamdulillah. Tapi iki aku ora ganep lagi bertelon urung prapatan. Yo sik iki sing ngersake podang kuning mah ayo kene, Mbak Eka. Ayo Kak, kene Kak, kene Kak. Maka ayo diaturke sik podang kuning. Nggih. Wah, mumpung isih nang kono Eka. Ayo Kak. Mumpung iki. Maka ayo Cak diaturke podang kuning buka celuk ya Kak. Nggih. Maka tayuke sik terus kok bablas irama seger. Maka. Yo Nduk. Yuk. Esuk awan ning kowe ora keras. Lan golek sing tak sayang. wis diaturke podang kuning. Mas
Gareng nawala liyane tak aturke pantet songo. Isih oke banget sing ngombo jakate. Aku lali. Niken reokan. Oh iya kok jelas ngono niku. Nggih nggih goro-goro. Kula netepi wajib ndak dadi duka ayo tak jek.